tung rangga saking kalih buka kokam kulon praga kathah lepat sak rombongan nyuwun ngapura. Ya, ayo. Kang Pendul, Kang Becer ya, Kang Pendul. Ayo. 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 Ayo cer yo. Kang Pendul. Si ya. Si ya. Cer. Kula Kang Bedul. Ya ora ana alane ya uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iki awake dhewe ditimbali Pak Sugiran arek nguri-uri kabudayan Jawa kang adiluhung supaya ora silem. Ora meneng meneng wae iki supaya awake dhewe padha kiprah ana kene dibiyantu kadang-kadang muda rene Pak Sugiran iki Bojokrama putrane sing wis kelakon mau jam 10 to Der. Ya kira-kira semono kuwi. Ya awake dhewe mung padha nyuwun ana ngersane Gusti Allah. Muga-muga anggone bebrayan prunanku Rian karo prunanku Desi. Iya. Iso nganti kaken-kaken ninen-ninen aja mengang-mengung iwonengen ngemungno iki anggone bebrayan nganti tumeka ing turun maturun. Amin. Saka pandongane para sesepuh pinisepuh nganti nganakake pawiyatan beksa turangga. Iya. Wis Jar, iki rene wis diantu-antu karo para kadang sepuh lan kadang anom kabeh kepengin kaya ngapa kiprahe wis suwe ora kiprah ya wis sak wonten-wontene nggih ngoten iki. Pun monggo sugeng hamriksani kanthi sukurana penggalih. Monggo. Ayo Tak pethuke ya Kang Bedul. ya dipedhoke Jar. Iya. Ngati-ati aja nganti kesandung.
mugi paring patungo sami ing para dumugi mangya widodara ayo Jer, digenteni aku lali ya Jer. Karang yo wis suwe. Gampang lali wis suwe ram. Aku ya ora Melu jekinang jekini ya. lihat kok. Ayo sak uni-unine ya kamu dong. Ayo. Iki yo senajan tukone alon-alon watone klakon. Rame kampian si wawa kalong loro pandeli si ya sa aku yo lali kamu dong diteruske Rekawanan somunde wetan pangsulangipun mertandani yen rambulan kumle bulan neng baptisan bibit lanang wadon panasabyo nambut kerti na tepi kewajiban oh ya ayo ya kang para prajurit lamun sira bisa anuladha iya la ya do ing nguni caritane aku rada yang momen ya kamu dong oh iya aduh kamu dong andeli sang Prabu sosro bau ing mas
Aran pati sondo ayo terus ke kamu dong karena rompok dong ya digentani kok Kang tumraping tanah Jawa Wais iya agama agama iya ayo kamu dong dikenteni wali ayo
Ayo kumpul-kumpul kasmara. Ampun. Makili pentul bejer iki aku iki. Ya nek salah ya nyuwun ngapura iki, Pak. Sisik latihan. Anje. Yoganiro kang para araning patih swanta jagone didu iki Kang Penul Kang Bejer. Diawas-awasi iki. Jalune medeni iki. Wis. Wah. Ayo. Iya. Oh. Iya. Alah. Ayo. Iya. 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 Wis jago gunung ra sepeni iki, Boy. Wis. Oh. Iya. Lah. Wis. Oh, la. Oh ya, ais. Ya, ais. Iya. Zaom, iya. Zaom, iya. Zaom, iya. Zaom, iya. Semua
kepungkam nyabranging Bengawan keong kondang tasoteng Wais sandia oh ya Nemon pikulan Surabaya geger kepati gegere wong muyan macan diwadahi alon-alon Kartosura ya jamen tok dirancang wit sinop kuringe mati cineker iya la ya wais sandia iya wais layar ya cer ya tenaga tuwa ora ana disepeleke wis mangsane tumandang wais wais ayo mbah katanya mbah wah
Iya. Ya wis kamu. Ya. Ayo jagone kamu. Diawasi. Ojo ati. Yo. Oi, iya lah lah lah. Ya ya la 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 la. La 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 la. Oh, iya. Romaksa ing wengi teka ayo lopot ing lorong lopot ilahi kabeh jem setan datan uron panalohan tan ora wani mewah panggawe Allah gunane wong gani atemang tirta maling adotan karo ing mami Sirna awas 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 sir awas sir dijagani Kang Perol Sina ing tawang ora lintang cahayu aku nganteni marang meko engang kosong sontak
rapi berawang prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene bebarengan rame-rame edak gocekan kae-kae rembulane sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene bebarengan rame-rame padha gocekan Aja
Wis wajine tansah dielingke, wis wajine padha nindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar Salat sayekti ngetake tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkeping Prayogane ditambah salat sunate sasembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepahareng besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah
sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nganteng bang cempaka tondo moto saka sliramu Kuneng sekar kemuning kuning sekar kemuning kuneng sekar kemuning kuning sekar kemuning sekar mawar sekar melati Tretowati dikawe uyo dikawe Oyong nalendra satriya ing maju para Satria ing Madukara suping amat sundir karena sumping amas sumping nalondra karena jaya Satria ing Madukara satriya ing maju para gunung digawe sawah gunung-gunung digawe sawah ya kepiye
Lah
oto dulu, oto dulu, oto dulu, oto dulu, oto dulu, oto dulu, kang andang oto dulu, tukang angkong oto dulu, tukang bende oto dulu, tukang agong oto dulu. Rumahnya Pikiran Ikirandang apa ke iko Ikirandang apa ketiga Godong cara lah opo-opo ngaturi sugeng para pamirsa ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sakeca Lila nono pamit mulih mesti kula sing tutut dodone mugi enggal antos oleh wong sing bisa lateni slirane pancen putra ning ati ninggal tika
ayen kawula saderma lampahi mung samrene atur puji karya Eman benjang dika yen to ati digawe kujiwa batin kula boten lilo yen to ati ya mung sia-sia lilanono pamit mulih mesti kula yen tutut jodone mugi enggal antos mulih wong sing bisa pateni slirane pancen apa jroning ati ninggal tika wong sing tak tresnani nanging sedih kantos putih ayen kawula saderma lampahi mung samrene atur puji karya raja eman benjang tika yen to nganti digawe kujiwa batin kula boten lilo yen to nganti ya mung sia-sia cucut mandi di laut, ikan cucut jalan di laut, kena ombak bergoyang buntut, kena ombak bergoyang buntut, ada di atas mulut, andang-andang
Mari, mari, sembuh, sembuh, sembuh. maju para
susah ayo kepiye yo kepiye asing lakoni ya kepiye sing lakoni Sita, sate, sita. suarane gumuro suara abuta-rupa gede beriku malengkong samya sesenderan samya mawurahan nyata prajurit tujuh kalangan kolopes pelopis kontol baris baris kontol baris kolopes pelopis kontol baris kontol baris kolopes kontol baris sarane kumuro sara abuta-rupa bende beriku malengkong samya sesenderan samya mawurahan nyata prajurit nuju kalangan kolopes pelopis kontol baris kontol baris kontol baris kolopes pelopis kontol baris kontol baris kolopes kontol baris suarane gumuro sora ehotoropo bande beri kong mangukong samyo sesudiran samyo mawuran noto prajurit noto kalangan pelopis pelopis kontol baris kontol baris kontol baris pelopis pelopis kontol baris kontol baris kontol baris Eya, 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 eya. ah Ayo, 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 ayo. Alon, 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 ya. Oh ya. Oh iya. Sembuh, sembuh. Iya, iya, iya. Oh, oh, Serong jagung apoteka maco tresno arewangi korban jiwa
tansah eling sarong jago rasane kapotan tresno yen to waro setino kaya setahun sarong jago abot sarong jago apoteka patot tresno tak rewangi korban jiwa raga laku ato kang Rasulullah watone sesandingan anggawe tentrem rasaku nandang munggah kono ora watone tansah sumanding mung tansah eling sarong jago rasane kapotan tresno yen tawaro setino kaya setahun sarong jago abot rasaku as as nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dolego atimu yen ana kurangku ngapuranen aku nyuwun pamit kanthi saketemu pakai cincin di jari manis, pakai gelang di kanan kiri.
Oh ya. Oh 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 ya. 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 Gepjok anteng-anteng mlera-mlera mela-mele copo wis padano bocah kuwi nggawa apa solae saja ing pranyata ang semake aja padha ngece wedi akeh kuciwane Kepyok anting-anting mlerak-mlerak milang-miling coba waspadakno bocah kuwi nggawa apa selae sajake pranyata angesemake aja padha ngece mesti akeh kuciwane oh Wah ya. Wah ya. Oh as oh as oh as oh as oh as arung kondore oke manuke apa manuk-manuk podang mencok ning pupus gedang pala mencok ning wit gedang mencok ning tukang kendang sawo pedang Ais jan gayeng koyo ana Mas Rizal, Mas Yes. Rizal. Wong multi talenta iki wis.
Bajenggelek. Uket-uket. Uket-uket tangi mane arep kotoriya kate manuke apa manuk-manuk sriti mecok ning witing pari aja mencelok ning wit pari mencelok ning gone Mas Ruby coklet Sing Mas aku Mas. Ruby iki ngono kae lho. Bajenggelek. Uget-uget. Bajenggelek. Bajenggelek tangi meneh karo kontore oke manuke apa manuk-manuk tangi tokane dhewe gedang tokane ning wit gedang pencok ning bengkang kendang saok letang oh tukang kendang iki Bingung. Alah, wis. Arek mencrok mek ngendi? mencok nanti Kremat. ayo Uket-uket. Kremat tangi mane arep kotoriya kandung manuke apa manuk-manuk pari mecok ning witing pari aja mecelok ning wit pari mencelok ning gone penyanyi coklet mencok nang pocok pari kalau suku-suku Batak ya yuk Bali ya Yuk Bali ya. suku-suku Batak ela sira menyang Solo le payung monto Pak Jendit lolo wong mati ora opayan opa mateni bocah yen urip golek duwit Suku-suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung padha mak jentit lolo wong mati ora apa yen apa mateni bocah yen urip golek duwit suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung monto Pak Jendit lolo wong mati ora opayan opa mateni bocah yen urip golek duwit Suku-suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung padha mak jentit lolo lebeh wong mati ora apa yen apa mateni bocah yen urip golek duwit suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung monto Pak Jendit lolo wong mati ora opayan opa mateni bocah yen urip golek duwit Suku-suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung padha mak jentit lolo lebeh wong mati ora apa yen apa mateni bocah yen urip golek duwit ole suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung monto Pak Jendit lolo wong mati ora opayan opa mateni bocah yen urip golek duwit Suku Batak elo sira menyang Solo le oleh payung padha mak jentit lolo lebeh wong mati ora apa yen apa mateni bocah yen urip golek duwit oh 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 oh
Panggilan kepada saudara Reva. Oke, monggo Mbak Reva yo. Mendekati wiyoga. Sini Mbak.
niki Mbah. Mbah niki Mbah. Diwangi iki, Mbak. Diwangi Mbah. Ayo. Oh, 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 ya. La. Oh, ayo. Iya. Oh, iya. Oh, Wes. ya. Wise. Oh. Oh. Ya. Angko kalih luar biasa. Nggih. Luar biasa. Wah, wonten info napa niku, Mbak? Oh, nggih. Wau wonten info HP hilang nggih Mas Wah. nggih.